Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Sayyidina wa habibina Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wa mawalah amma ba'dah. Kang Mas Mbak Yu, sahabat gemilang ingkang mugi tansah kaparingan rahmat hidayah nikmat tuwinanayahipun Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah, syukur wonten asa dalem Allah Subhanahu wa taala pilih ngantos ing wekdal punika kula lan panjenengan tansah kaparingan nikmat ingkang tanpa kinten kathahipun. Seperangan saking nikmat ingkang ageng sanget inggih nikmat iman, nikmat Islam. Punika nikmat ingkang boten saged dipun ukur kanthi napa kemawon. Awit punika lah ingkang samangkih minangka modal kangge kula lan panjenengan gayuh ridhanipun Allah Subhanahu wa taala, gayuh kebahagiaan wonten ing alam donya dumugi ning akhirat. Kang Mas Bayu, sahabat gemilang rahimakumullah, tentu syukur malih bilih kula lan panjenengan tasih kaparingan nikmat inggih sesarengan tasih ngraosaken sasampunipun natas tunggal wulan kiambak siam lajeng mlebet wonten ing wulan Syawal, kiambak saged nglampahi kathah amal sholih ing antawisipun silaturahim, ing antawisipun saged berbagi kali sederek sanak kadang lan sak pinunggalanipun. Punika setunggaling kanikmatan ingkang ugi tanpa kinten kanikmatan ukuranipun. Bila boten tida-tida malih syukur lan syukur wonten asadam Allah Subhanahu wa taala. Kang Mas Bayu, sahabat gemilang rahimakumullah, wonten ing pepanggihan punika kita mlebet bab enggal inggih bab qadha'i hawajil muslimina, bab nerangaken nekani pira-pira hajate wong-wong Islam. Qala wus dawuh sapa Allahu taala, Allah taala, waf'alul khaira la'allakum tuflihun. Waf'alu lan nglakonana sira kabeh, nglakonana al khaira ing kebagusan. La'allakum nawana sira kabeh iku tuflihuna padha bejo sira kabeh. Wa qala lan dawuh sapa Allah taala, wa ma taf'alu, wa ma utawi barang taf'alu kang lakoni sira kabeh min khairin saking kebagusan, fa innallaha mongko setuhune Gusti Allah bihi kelawan ma iku alimun ngudaneni. Gusti Allah taala dawuh ingkang sinerat wonten ing Al-Qur'an surah Al-Hajj ayat ingkang kaping 77, lan sira kabeh padha nglakonana kebagusan supaya sira kabeh padha bejo ing donya lan akhirat. Lan Allah taala ugi dawuh, lan perkara kang sira kabeh lakoni kang rupane kebagusan, monggo sak temene Gusti Allah marang perkara kebagusan iku mau maha ngudaneni. Al-Baqarah ayat ingkang kaping 215. Bismillahirrahmanirrahim. Dungkap hadis ingkang angka sepindah wa an Ibnu Umar radhiyallahu anhuma, saking Ibnu Umar radhiyallahu anhuma, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam setuhune Gusti Rasulullah sallallahu alaihi wasallam iku qala ngendika sapa Nabi.
Al muslimu utawi wong Islam iku akhul muslimi sedulure wong Islam. La yadzlimuhu ora kena nganiaya sapa muslim hu ing muslim, wala yuslimuhu lan ora kena masrahaken sapa muslim ing muslim. Man sapane wong kana kang ana sapa man fi hajati akhihi ing dalem hajate sedulure man, kana mongko ana sapa Allah Gusti Allah fi hajatihi ing dalem hajate man. Waman lan sapane wong farroja kang benggang sapa man, kang jembarake sapa man ngan muslimin saking wong Islam, jembarake kurbatan ing kerupekan, farroja mongko jembarake sapa Allah Gusti Allah nganhu saking man biha kelawan kurbatan ing karupekan. Min kurabi yaumil qiyamati saking pira-pira rupeke dina kiamat. Waman lan sapane wong satara kang nutupi sapa man musliman ing wong Islam satarahu mongko nutupi ing man sapa Allahu Gusti Allah yaumal qiyamati ing dalem dina kiamat. Muttafaqun alaih. Salajengipun hadis saking Ibnu Umar radhiyallahu anhuma saestunipun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam punika ngendika, wong Islam iku sedulure wong Islam liyane, dadi ora kena nganiaya lan ora kena masrahake marang mungsuh. Sapa wong kang nyukupi sedulure iku Gusti Allah nyukupi butuhe wong mau. Lan sapa wong kang nglonggaraken kerupakane wong Islam liyane, mongko Gusti Allah nglonggaraken kerupakane wong mau ing dalem dina kiamat. Lan sapa wong kang nutupi rahasiane utawa wadine wong Islam, mongko Gusti Allah nutupi alane wong mau ing dalem dina kiamat. Muttafaqun alaih. Teras mawon kita lajengaken hadis sak candhaipun. Bismillahirrahmanirrahim. Wa an Abi Hurairah radhiyallahu anhu saking Abi Hurairah radhiyallahu anhu ane Nabi sallallahu alaihi wasallam saking Gusti Nabi sallallahu alaihi wasallam kala ngendika sapa Nabi, man sapane wong nafasa gawe jembar sapa man ngan mukminin saking wong mukmin min kurabid dunya saking kerupekaning donya, nafasa mongko jembarake sapa Allah Gusti Allah anhu saking man min kurabi yaumil qiyamati saking pira-pira kerupekaning dina kiamat. Waman lan sapane wong yassara kang gawe gampang, gawe jembar ngalamu sirin ing atase wong kang fakir, wong kang supek rupek, yassara mongko gawe jembar gawe gampang sapa Allahu Gusti Allah alaihi ing atase man fid dunya ing dalem donya wal akhirati lan akhirat. Waman lan sapane wong satara kang nutupi sapa man musliman ing wong muslim satarahu mongko nutupi ing man sapa Allah Gusti Allah fid dunya ing dalem donya wal akhirati lan akhirat. Wallahu utawi Gusti Allah iku fi aunil abdi tetep ing dalem nulungi kawula makana selagine ana sapa al abdu kawula iku fi auni akhihi ing dalem mitulungi sedulure abdun. Waman lan sapane wong salaka kang ngambah sapa man torikon ing dalan yaltamisu hale murih sapa man fihi ing dalem torikon murih ilman ing ilmu, sahala mongko gampangaken sapa Allahu Gusti Allah lahu marang man bihi sebab ilmu tarikon ing dalan ilal jannati marang swarga. Wamalan ora wa majtamalan ora kumpul sapa kaumun kaum fi baitin ing dalem masjid, ing dalem omah, ing dalem masjid min buyutillahi saking pira-pira daleme kagungane Gusti Allah, yatluna hale padha maca sapa kaum kitaballahi ing kitabe Gusti Allah, wa yatadarasuna lan padha ndres sapa kaum
ing kitabe Gusti Allah bainahum antarane kaum illa nazalat kejaba tumurun alaihim ing atase kaum apa as-sakinatu anteng tentrem wa ghasyiyatuhum lan mekenani ing kaum apa ar-rahmatu rahmah wa haffathum lan ngepung ing kaum sapa al malaikatu malaikat wa dzakara lan nutur wa dzakarahum lan nutur ing kaum sapa Allah Gusti Allah fiman ing dalem wong ngindahu kang ana ing ngersane Gusti Allah waman batoa lan sapa wong waman lasapane wong batoa kang kendo bihi kelawan man amalahu apa amaluhu ngamale man lam yusri mongko ora ngrekataken bihi kelawan man apa nasabuhu nasabe man rawahu Muslim. Kamas bayu sahabat gemilang rahimakumullah, hadis salajengipun saking Abu Hurairah radhiyallahu anhu. Saking Nabi sallallahu alaihi wasallam panjenenganipun ngendika sapa wong kang gawe jembar marang wong mukmin saking pira-pira kerupekan donya mongko Gusti Allah paring kajembaran marang wong mau saking pira-pira kerupukaning akhirat, kerupukaning dina kiamat. Lan sapa wong kang gawe jembar marang wong kang rupek mongko Allah gawe jembar marang wong mau ing dalem donya lan akhirat. Lan sapa wong kang nutupi marang wong Islam nutupi aibe mongko Allah nutupi marang wong mau ing dalem donya lan akhirat. Gusti Allah iku tetep nulungi marang kawulane selagine kawula mau nulungi sedulure. Lan sapa wong kang ngambah dedalan kanthi ing dalem dalan mau krana murih ngilmu mongko Gusti Allah dadosake sebab ngilmu mau banjur gampangake dedalane wong mau marang swarga. Lan ora ana kaum kang kumpul ing dalem masjid saking pira-pira daleme kagunganipun Gusti Allah taala kanthi maca kitabe Gusti Allah lan padha ndres antarane kaum mau kejaba banjur kaum mau diparingi tenang ayem tentrem lan diparingi rahmat lan dikupengi malaikat lan Gusti Allah nutur marang kaum mau ana ing wong kang ana ngersane Gusti Allah lan sapa wong kang kendho ngamali mongko nasabe ora bakal nyepetake ing dheweke. Hadis riwayat Muslim. Kang Mas bayi sahabat gemilang rahimakumullah, Imam An-Nawawi rahimahullahu ngendikaaken ing dalam riwayat ingkang dipun nukil kados sinebat wonten ing inggil babagan nyekapi hajat utai kabetahan sederek muslim. Hajat utai kabetahan inggih punika sedanten perkawis ingkang dipun perloaken setunggaling tiyang kangge nyampurnaaken saben-saben urusanipun. Wonten malih ingkang dipun sebat daruriyat inggih sedanten perkawis ingkang kedah wonten ing supados setunggaling tiyang uwal saking bebaya utawi nir ing sambikala. Mila menawi sampun darurat lajeng dados wajib dipun cekapi perkawis darurat kedah dipun cegah. Estunipun wajib kanggenipun setunggaling kawula nalika sumerep sederek wonten ing kawontenan darurat kangge ngudari ewet lan repotipun nalika wonten sederek ingkang betahaken dahar unjukan rasukan mila kangge tiyang ingkang sumerep kasebat dados wajib nyekapi kabetahanipun lan ngudari saha ngilari ewet lan riwetipun tiyang kasebat. Kamas bayu sahabat gemilang rahimakumullah. Seperangan ulama wonten ingkang ngendikaaken bilih nalika wonten tiyang betah daharan ingkang estunipun boten minangka kabetahan ingkang mongko wonten tiyang ingkang sangat betah ing sak ngajengipun namung tiyang kasebat boten kersa peparing mila tiyang kasebat kasinungan tanggelan awit anggenipun nyepelekaken dhateng keselamatan lan patinipun tiyang ingkang wonten ing sak
pengajenganipun artosipun kula lan panjenengan kalebet menawi wonten sederek teng ngarepe awak dhewe kiyambak kok kagungan daharan unjukan ingkang estunipun kiyambak nggih sampun cekap ingkang mongko tiyang ingkang wonten ing ngajenge awak dhewe niku sanget betahaken nggih daharan napa unjukan nek mboten saged piyambakipun punika katiwasan saged ingkang parah saged lajeng seda lan sak pinunggalanipun niki kiyambak wajib kedah maringaken ingkang kita dep kala wau dhateng piyambakipun. Menawi mboten mangke kiyambak kalebet tiyang ingkang nyepelekaken dhateng keselamatan lan patinipun tiyang ingkang wonten ing sak pengajeng kiyambak. Namung ingkang penting ugi bilih ing dalem babagan bantu binantu tentu ing dalem ngamal kesainan sanes ingkang ngemu dosa lan madharat menawi bantu binantu ing babagan dosa lan madharat tentu tetiang ingkang wonten gandeng cenengipun kasebat ugi kaperang ngelampahi dosa saha maksiat utawi madharat kasebat. Kang Mas Bayu sahabat gemilang rahimakumullah. Wonten ing babagan punika nyekapi hajat ingkang dipun kersakaken inggih hajat-hajat ingkang dipun keparengaken utawi hajat ingkang boten ngemu dosa saha maksiat. Ambiyantu sederek jangkepi lan nyekapi hajatipun dipun paringi piwales Allah bakal ambiyantu utawi nulungi tiyang ingkang kados ngaten gelem tetulung. Tiyang ingkang andadosaken tiyang sanes gampil nalika riwet mila Allah ugi paring gampil ing donya lan akhiratipun. Kados kita pandhet contoh tiyang ingkang paring inah dipun anteraken kanggenipun tiyang ingkang kagungan utang anamung dumugi wekdalipun nyaur tiyang wau tiyang niku dereng saged keranten estu mboten wonten utawi keranten wonten kabutuhan ing sawanget penting lintunipun kok kiyambak lajeng paring inah paring anter dhateng piyambakipun anggenipun nyarutang niki setunggaling kanugrahan kangge kula lan panjenengan menawi saged kados ngaten punika ing samangke Allah bakal paring kajembaran ugi gampil dhateng kiyambak wonten ing donya lan ugi wonten ing akhirat. Kasawasulipun ingkang damel rupek sederek muslim bila dipun khawatiraken ugi menawi Allah ugi andadosaken sumpek dhateng panggesanganipun ing donya lan akhirat. Langkung watosaken menawi pasiksanipun lajeng dipun enggal-enggalaken ugi. Kasawasulipun ngendende perkawis wajib ingkang mangka estunipun saged dipun leksanani. Wonten tiyang nagih hutang malah dipun ndende ingkang estunipun kagungan punika ugi kalebet tumindak dolim niku dipun lebetaken dhateng tumindak dolim. Kanjeng Nabi dawuh ngendende wong kang kuwasa utawa mampu iku kalebu dolim. Saged kita tingali wonten ing Sahih Bukhari, Sahih Muslim ugi wonten. Mila kalebet dolim ugi ing saben-saben wekdal ingkang lumampah teras punika nalika kita ngendende wekdal bayar utang ingkang estunipun sampun sumadya kangge nyaur niki kalebet ugi kita tiyang ingkang tumindak dolim. Saben-saben wekdalipun wontenipun namung dosa keranten estunipun sampun mampu, sampun saged lan saged nyarutang. Kang Mas Bayu sahabat gemilang rahimakumullah. Saking hadis-hadis wonten ing inggil ugi kita saged melihat pinten-pinten hikmah estunipun.
Salintunipun kiyambak kanthi kegiatanipun kiyambak saged mbiyantu dhateng sederek ingkang estu mbetahaken. Nalika kiyambak saged mbiyantu mila Allah bakal mbiyantu kiyambak ing donya lan wonten ing akhirat. Ning nek kiyambak mboten mbiyantu ning malah ngrupekaken semanten ugi Allah ugi bakal paring karupekan. Lan wonten ing mriki ugi dipun sebataken bilih dalanipun dhateng swarganipun Gusti Allah estunipun kathah sanget. Kalebet nalika tiyang nembe lurung ilmu punika Allah bakal nglebetaken dhateng tiyang kasebat kanthi ngilmu ingkang dipun purih kasebat. Ngilmunipun sampun cekap, lajeng agaminipun dados kiyat, ibadahipun ugi dipun rumat estu keranten ilmunipun kasebat, panggesangan ing masyarakat ugi sae, dateng sederek-sederek ugi kersa mbiyantu karanten ngertos hukum-hukumipun sedanten dipun lampahi kanthi ngilmunipun. Mila ingkang kados ngaten punika miderek hadis kala wau minangka seperangan sarana saking Allah paring dalan gampil dhateng swarganipun Allah Subhanahu wa taala. Kamas bayi sahabat gemilang rahimakumullah. Ing pungkasanipun monggo sesarengan kula lan panjenengan tansah nyuwun dedhepe marang Gusti Allah supados kiyambak kalebet tiyang ingkang saged nindakaken, saged nglampahi dawuh-dawuh bantu dhateng sederek ibadah ingkang dipun utamaaken lan hadis-hadis ingkang dipun sebat wonten ing hadis-hadis wonten ing inggil saged kita lampahaken sedaya. Mila punika setunggaling kanikmatan Allah mugi tansah paring kegiatan dhateng kula lan panjenengan samudayanipun. Walafu minkum ihdinas siratal mustaqim. Tsumma assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.